melanjutkan menonton video ini, silahkan di subscribe, like, komentar, dan mengklik gambar lonceng biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Ngaturaken pujian puji maring Gusti Kang Maha Suci. Nanu kuning para karokun mugia siang sal pitulung mugia angsal rahayu saking kula separakan nyuwun agung pangapunten nyuwun jembaring pangapura nyuwun agung pangapunten. Memuji ingkang kuasa, memuji ning Gusti Kang Maha Suci, ingkang welas kelawan asi mugia siang sal pitulung. Saking kula separakan cebil wonten kesawonan, nyuwun agung pangapunten nyuwun jembaring pangapura. Sekate kelepatan maklum kula manusia ning dunya, panggonane salalan dosa, panggonane lalinan lupu. Seni malang seniwati manunggaling budaya seni, warisan sing para wali warisan, sing nenek moyang bapak tuan rumah, warisan sing nenek moyang saumur bakal ilang. Indah dipun pimpi langsung dumateng kang nulis Kusnara, penanggung jawab kang kudoni sesapuhe demi hajat carati alamatipun saking desa Majasi Kecamatan Seliak Kabupaten Indramayu. Sedaya seminyak seni sedaya si saling hormati dalam pandalu puniki. Bili wonten kesawonan nyuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapura
yen kula kudu sepikir, yen kula si kudu sepikir ning segala tindakan laku gotong royong bebarengan. Bapak tuan rumah minangkene Bapak Rudi tuan rumah sareng Ibu Hajat Riantine Keding minangkene sing bayari sing dijalukeun sayang selawase Bapak Haji Warta, Bapak Haji Warta, Bapak Haji Warta minangkene majikan sepuh dewek sing bayari Bapak Haji Warta majikan sepuh saking mane-mane wong seduluran sareng Kang Kaji Angwase Keding minangkane majikan tengah dewek Ang Kaji Was sareng Mimi Haji Evine Keding minangkane sing bebongan anjung dewek Mamayana Mimiyana saking mane-mane wong seduluran bok tuane kela sing de putu wadon wong bugel dewe sareng Leandrana Keding mas kali ngaturakeun matur kesuwun sanget sareng Kang Tarmine Keding Kang Tarmani minangkane sing duwe helm oren dewe Kang Tarmani boten ketinggalan sareng sing duwe panturane Keding Mimi Hajat Sarini sing duwe nokcin sewong Taman Sari Mimi Hajat Sarini sing duwe nokcin sewong Taman Sari leleyan sareng Papai Pio minangkane sing duwe ketan putih Subang dewe Mimine Agung sareng Mas Yayat minangkane sing duwe guri sentot dewe Mas Yayat sing duwe guri sentot sareng Bunda Andra Pape Pauji Kacung urip Kusnandar Mama Eni Kabo segara banyune Keding alon-alon kaliwaton Mimine Agung sareng Mame Pikine Keding minangkane sing bongas pentil dewe sareng Mimiati saking bongas buyute Keding minangkane sing paling eman Kang Katro Papelia bonus sareng Mimine Agung wong paling eman sayang dewe ya Kang Kaji Surya sesampun ngaturaken matur kesuwun Kang Kaji Surya sareng bok tuane kelane Keding sing duwe putu wadon wong bugel dewe Bapak Haji Warata minangkane majikan sepuh dewek sareng Nok Aluna putrine Keding pengantin cilik Nok Aluna putri Bapak Rudi minangkane tuan rumah Ibu Hajat Rianti dalan Bapak Rudi Ibu Hajat Rianti upai dalan tuan rumah
saking emane-mane wong seduluran Bapak Haji Warata majikan sepuh sareng Kang Kosim minangkane sing paling eman Bunda Uliai Gede Pape Pio sing ketan putih Subang Pape Pio sing ketan putih Subang sareng Mas Gali Leandra Mas Gali Kang Kaji Angwas majikan tengah dewek Mimi Yati wong bongas buyut keding sareng Mimi Ajevi sing duwe bunga Nanjung Mama Yana Mimi Yana yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian Bapak Jiwarta majikan sepuh sing bayari Bapak Rudi Ibu Hajat Riani Dewek tuan rumah paling eman Mas Yaya Mimi Jepi paling sayang aduh emanan sayang dalan-dalan tuan rumah ini ngaji dalan-dalan Ibu Aja Trianti dalan-dalan Ibu Aja Trianti tuan rumah awas aduan matur kesun Ibu Aja Trianti baturi ang yayatnya Mas Yayat sing duwe guri sentot dewe Ibu Aja Trianti ngaturaken matur kesuwun Ibu Aja Trianti Bapak Rudi tuan rumah Bapak Rudi tuan rumah Nok Aluna Putri pengantin cilik sareng Bapak Jiwaratane Geding minangkane majikan sepuh Mimi Haji Evi sing duwe bunga Nanjung sareng Kang Kaji Surya ne Geding Kang Kaji Surya Kang Kaji Angwas Geding majikan tengah Kang Kaji Angwas majikan tengah dewe Mimi Ajepi sing duwe bunga Nanjung Mama Yana Mimi Yana Mas Gali Pape Pio sing duwe ketan putih Subang dewe Lombu darat ngejentul lawan sampeyan Apabila ada kesalahan hari tanggal tempat mohon dikoreksi. Pastikan Anda sudah subscribe dan mengklik gambar lonceng biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Jare sapa enak dadi Sembah matur nuwun.